bitter utawa pait. Yen kelingan bali wismane sing wis dibangun jroning 10 taun ajur mau. Merga rasa egois, karir lan bondo, Anita sisihane tega ninggalke dheweke lan cinta anake sing nembe umur 4 taun. Rasa nelangsa, sedih, lara ati lan rumangsa kedukan marang cinta anake. Merga wis rumangsa gagal ngriwo atine sisihane supaya ora ninggalke anake uga dheweke banget nyiksa uripe. Aku ora sudi nggawa cinta anakmu. Rumangsa dadi bapake panjenengan kula tadi. Yen emut tembunge sisihane wektu ana sidang pengadilan agama setahun kepungkur. Atine Bima isih pinget dadene prasasat isih ana kang panas banget. Yen wis ngono dheweke pungkasane mung bisa Gusti mugi kula kaparingan kiyat iman sandanganipun tah lan mugi panenangan paringi imut mahanipun Anita. Ayah, aku ketemu tante cantik. Bima sadar saka anggone nglamun. Dheweke banjur noleh Sinta kang lagi panen ana latare simbahe ing Surabaya kang jembar iku. Sinta, ora pareng playon, kok tiba? Yah, aku ketemu tante cantik ya. Kandhani Sinta maneh karo ambekane ngos-ngos. Iki lho ya. Tante sopo, Sin? Bima celingokan goleki tante sing dikarepke anake. Sugeng siang, Mas Bima. Bima kaget ning dheweke isih kemutan marang swara iku. Tiwas digoleki etoh. Jebul diarani Sinta tante mau wis ana mburine. Loh, sliramu? Iya. Sliramu lak Ranita. Yen pancen iya, gene ya Mas. Bima isih durung percaya marang apa sing dialami. Sawetara suwe dheweke mung nyawang wanita Sulistya kang ana loro ngarepe. Prasasat tanpa kedhep. Jenengan kuwi gene ya, gerah ya. Ah, ora. Aku mung kaget dene awake dhewe bisa ketemu maneh. Iya ya, aku dhewe ya ora ngira kok. Iki putrane ya. Aduh, ayune. Kandha ngono, wanita ayu kang jenenge Rani mau banjur nyeklek Sinta. Digendong Sinta manut wae malah kepara mesem-mesem sajak kalegan atine. Iya, kuwi anakku sing paling ayu sadonya. Mau kan nalika aku lewat dheweke lagi dolanan yun-yunan. Jepit rambutnya ucul. Bareng jepit rambutnya tak pasang, dheweke mung mlayu karo kandha. Terima kasih tante. Banjur mlayu mrene. Merga penasaran tak kintil lagi. Jebul Gusti Allah arep metokake aku karo jenengan. Ceritane Rani. Bima nguncal ambekan dawa simbi mantuk-mantuk. Oh iya, kapan sliramu teko? Cuti ya? Iya, cuti 3 wulan. Wis 2 minggu iki aku ning omahe Om ing Waru Sidoarjo. Oh iya, kok aku dikenalke karo sisihan panjenengan, Mas. Kawit mau kok ora katon, apalagi tindakan. Suwe Bima anggone mikir-mikir jawaban sing pas. Arep bloko yen dheweke wis pisah karo sisihane sajake kok ya ora pantes. Ning yen dijawab gurung, kok malah ora jujur karo wong wadon sing wis dianggep kadidene sedulur sinara wedi iku. Mama, Sinta sudah lama tinggal di rumahnya Eyang Tante. Semblongi Sinta. Bima kaget awit kedisian anggone awit jawaban. Akhire dheweke nyoba sinambi ngadep-ngadepake mripate marang Rani sing uga isih nggendong Sinta. Sinta bener tante Rani, jare Bima ngrih. Maaf, aku ora jarak Mas Bim.
Rani cepet tanggap marang kahanan. Dheweke paham menawa pitakone ora prayoga yen dicabajutake. Merga ana Sinta, dheweke uga wis batin menawa lagi ana apa-apa jroning rumah tanggane sedulur angkat iku. Sapa temon kang ora kanyono-nyono iku akhire dadi dawa critane. Mbuh Bima dhewe yen karepe nyabukis arah Rani sing ora pati wasis basa Jawa iku. Pancen wis memper kaya dene sedulur Mas lan Adi. Kamangka wiwitan srawung dhisik uga ora sengaja wektu iku Bima ana sawijining urusan panggawean menyang Bandarsari Bengawan dene Kenya Sulawesi Selatan sing asmane Maharani iku nyambut gawe ana sawijining restoran sing cedhak hotel anggone nginep. Sawulan ana bune meh jangkep sawulan uga anggone Bima sarapan utawa mangan awan menyang restoran Maharani. Merga rasa cocok lan marem, dheweke kanthi pilihan mangan menu katimbang ana hotel. Wiwitane tepung jane mung merga penasaran kok ana Kenya Sulistyo asal Indonesia kang makarya ana restoran negara manca. Rol ngalor ngidul pungkasane dadi raket memper sedulur dhewe. Wektu sawulan atas lewat tanpa rinasa. Urusan bisnise Bima karo sawijining pangeran karabat kerajaan uga wis rampung. Sedurunge bali, dheweke pamitan apik-apik marang Maharani. Ninggali alamat, nomor HP-ne lan kapara malah nukokake ali-ali kenang-kenangan kanggo Maharani barang. Niate pancen mung sederma kanggo kenang-kenangan lan ngaketake rasa paseduluran karepen ora bedha. Ning sawise padha adohe, ya padha oleh lali. Ora kabar kinabar. Bima repot karo urusan penggaweane dhewe. Lan Maharani semono uga. Banget take nalika ujung-ujung Maharani wis muncul ana ngarepe. Wis 2 dina iki Sinta awake panas. Bima bingung banget jalaran wis dipirsakake menyang dokter spesialis anak langganane. Panase anake tetep durung mudhun. Malah yen wanci digendong eyange putri utawa pamonge, dheweke grubuh-grubuh ngundang-undang jenenge Tante Rani. Bima tambah oleh jibeg pikrane. Nganti eyange Sinta takon, "Rani ku sapa to, Bim?" "Rani menika tepangan kula, Bu." "Lah Sinta kok ngerti tepanganmu, Bu? Apa nembe ketemu?" "Nggih, wekdal nderekaken Ibu dhateng Pak Lek Tito dinten Minggu menika to, Bu. Kula lak pamit medal kalian Sinta." "Nggih, pinanggih Rani menika." Ibu Bima mantuk-mantuk banjur ngendika maneh. "Terus Rani iku daleme ngendi? Yen cedhak mbok iya diparani. Nyuwun tulung supaya kersa tindak mrene. Maksakno anak to Bim, wis bocah ora dikula-entah ibune." Bima ngunjal ambekan dawa. Pikirane sansaya gores sawise krungu ngendikane ibune sing ngaturake dheweke marang Anita tilas sisihane. Ngono iku oleh-olehe wong yen nglukoni karepe dhewe. Panemune wong tuwa dianggep kuno. Bima kaget. Jebul bapake wis wiwit mau mirengake rembugane. Nanging mung saka teras sisih tengen omah. Banjur mlebu pinarak ana kursi malah. Sawetara jangkah saka Bima sing lagi lungguh ana sofa dawa. "Dhisik, ibumu kepengin njodhokake sliramu karo Masari putrane Dik Ratman. Sliramu ora gelem, mongko sliramu ngerti dhewe. Bocah ayu, luwes, sopan, manut lan pendidikane uga cukup. Ning sliramu tetep milih Anita sing jaremu selevel. Padha-padha alumni Universitas Indonesia. Coba delengen saiki.
apa oleh-olehe. Anitamu iku luwih tresna marang panggaweane, karire uga bandane ketimbang dadi ibu kanggo anake. Dasar Rahimdum. Bima mung nungkulake panyawange menyang jogan gran sing ana ngisor sikile. Dheweke ora wani nimbal rembug barang sak remik awit paham banget yen nganti tembunge diwangsuli. Apa meneh bapake lagi duka ngono iku. Sirik yen pancen dheweke rumangsa salah. Saiki ngene wae Bim. Nggih kersanipun bapak kados pundi? Jalukon pakaran maneh bapak anggone panggawean ora ana enteke. Kanggo yen kantor pasrahno marang adik sawentaran wektu. Urusan utawa panggawean patarnak dheweke nandang-nandange butuh sih katresnan ning ibu. Kudu katresnan simbahe, mung sifate semu. Ning katresnan utawa sing katresnane babysitter sing sejati kang miji tandas saka jroning jining wanita kang bener-bener bisa dadi sanubari suci lan ikhlas. Saka suwi sepisan maneh pikiran mangsa tembane pangayoning anakmu lair lan batine. Anakmu Bim, aja egois mung mikirke awakmu dhewe. Yen ora gelem rabi maneh kanggo kepentingan dhewe, rabi kanggo kepentingan Sinta putuku. Wis ngono wae panyuwunku. Mundhut layang kabar kang krajang katok anggone ngendika. Bapak ibumu gegas kanthi pikirane kang ning hias banjur tindak metu maneh maos ana pendopo. Bimo dalem Bu, pitakoni ibune Bima saka kamar. Rani ku isih lega apa wis krama? Nunggoni Sinta sing lagi bubuk. Tasih klegan Bu. Mbok coba yen kersa dijak tindak mrene. Karep ben tepung karo aku lan bapakmu. Bima ambekan wedhung mlebu menyang kamar sebelum nginguk anake maneh terus ngepres menyang kamare sing lagi dikeloni eyang. Sedhela metu ing lantai loro. Dadane kang kebak masalah gawe sirahe puyeng. Sakocurah wae rasane tekan kamar terus bruk bergumbal amuk. Turun nganti wanci para esuk. Bima mesti kerenan anggone tangi. Biasa yen pas dok dina Minggu wong saomah wis padha ngayok nganti tekan kutub utara mentok kutub selatan. Kamare kang mencil ana dhuwur lantai dheweke acek isih pilih metu saka lor. Awit kanggone dina Minggu iku sawijining dina kamardikan. Luput saka pakerjaan kantor utawa pakulinan kanggo monoton sadawane dina Senin nganti Sabtu. Pun